Walid, Nani kan boleh. Tak nak lah, sosis Walid layu. Sakit. Orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Alah. Amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Iki mau aku wis diwenehi lho. Pipi. Resepe duit ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duwite tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Ndek iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk malinge arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kayak di kene. Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek? Wis ngantek kaya ngono iki lho. Keri ya kayak. Oh, niki. Tiba iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Niki suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kelas piro to, Dok, sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangesune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Panjen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat. Kaya wayang ki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake iki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe. Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya panjen aku mandi-mandi. Lah. Ngono lho. Aja beransumsi. Aja nesu. Sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo berarti padha karo si Lintang kae lho. Anu, iki terus terang iki karo wong tuwa kudu terus terang ya. Nggih. Wis duwe pacar apa durung? Urung ya, Pak De. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Ya njaluk yen ora bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Lah ati. berarti sampean lek golek materi, berarti kan sampean duduk wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni kok malah warna-warna. Koyo bos, yen tak golekke. Apa? Tak golekke calananku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Oh, Lek kae gak. malah kae dadi mokondo. Iya. Mbak ini kan berarti kancane Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Winong, kene Mbak Winong. Ayo. Sampe niki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Ayo. Sik ning laras pelok terus wae. Sepote tunuk gleng wis ya Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tunuk gleng ngono ya ya. Mending ngono ya. Ya, Oke, kok ditambah bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis ya Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo bocah lho. Kan. Dalam, Coba sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogeti iki mau. Dah, coba. Ayo. Ayo Mas Garing coba. Ayo Pak. Iki malu. Dah, baleni. Ayo kan. Tunuk gleng. Mas Garing. Tunuk gleng. Tunuk gleng. Tunuk gleng. Tunuk gleng. Wis. Tunuk gleng. Wis. Tunuk Iki gleng. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Nyapa? Ngetus.
Mbak Winong di Mbak Winong rene. Marai Niken iki lho. Ora ini lho sepet kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa sepet? Wah. Ya kene. Waduh jan. Bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik neh? Balik neh sing talboni wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun got kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piyai sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ra sugih ya golek ya apa. Oh ya, apa prinsip apa? Dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane kanggo apa ngono lho. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Dadi walit wae, dadi walit. Walet? Walit. Walit Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura koyo. Ya, sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit nek niken boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sakit. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah zaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Wis ora acun. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe yo kok sik ojo ngolah gek semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean manggandrung bawa nyidam sari gandrung Winong karo gandrung Niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? benar. TNI tenan po? Apa Pani. TNI apa? Lu tiru-tiru Pak Susu. Mbok rasa ngaku-ngaku kok ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba Niken sik, ayo. Sing magandrung Niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Piye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora. Masamu tebu apa piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen, Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngeleki ditutupi sarung ngene. Ayo. Pepujane ngati. Tegur ra kuat ya. Wis lunga. Go. Ana wong tuwa roman mati tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terop Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Gini. Genti Winong. Genti wino. Kuwi lho. Jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yaine. Jangan mendadak ibubune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki sedoyo kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawataku. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng.
Jak mlaku sayu. Wah, jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digolekke tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diacarke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welasa nomring wa mami. Gegere winang lek ning kene ketok gawedi. nikah yo Gegermu dhewe rene tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Yo dinak. Sosis Walid dah layu. Kulit Walid dah kisut. Yang nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti gandrung niken. Udah layu. Wis mbok tus poro. Teguh udah layu. Yo. Ganti gandrung niken ganti. Yen cedak tansah. Apane ditukui? Lan ndi? Pindo mimilan Besok kapan? Besok kapan katekan? Aku iso suwe iso lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejen. Kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti winong. Ganti winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Walah. Wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Dadi nang winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upama kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Upama sira nakudha tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Tekno aku ket mau dinyek terus kok. Mboten. Jangan mengke lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Weh Iya. tenan lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek, Mas. nakudha Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri. Nyik nyam nyak nyik. Nyam-nyam. Lah nyapa melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur, Babuk. Cucur. Walah. Kok latah men to ya? Marah. Buka celuk memanik saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo, yo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindarat nang malelat tanganku mugi rasa eling senadyan ada rasa utang satu mending Lagi aku tansah
bablas kirama jaranan ya. Nggih. Garet mendom ati kang bayang yen tan tembok. Oh. Piye Mas jareng apa? Ketarik Mak. Mas itu to Mas. Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terlalu ayo. Winong lho winong. Yo no.
kuwi? Celeng. Winong? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kirek. Kuwale. Apa mulai kita cokot le? Ngopo? Piye? Ngopo? Putra dalem dicokot kirek. Bener dicokot gerene, tak pedale. Wes senengane. Lah mosok kene celeng kene jaran wis nggon jathil kirek. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin, Bayu. amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin, amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngopo? tali asih. Lah ngopo kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotang sing wis ora ono. Apa tali dadunge ngendat? Aku Ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora enek keringete. Lah anakku karo Winong lo keringetan. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lomo. Kok kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Aso. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bakune padha kecekele.